Sing penting joget. Ya sing ngono kae lah. Ayo, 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 ayo. Masih bareng Kota Buana, Sampuran Sarine Indonesia, Sarah Foto Si Jantung. Lagi. Apa bener aku itu tulang jajan? Iya mas. Mas Joko, Mas Yomong, liyong podo demen, aku nyidam jemblemu Kang Mas. Ayo Kang Mas, ayo Kang Mas. Cikui Mas, cikui hati, mosok orang ngerti. DJ. Ampun DJ. Asik. Tarik lagi mas. Ayo tarik bang, tarik bang. Apa yang bener kowe dodolan jajan? Iya mas. Bakul jajan mesti wae jajanmu yo enak tenan. Mas aku wae pancen bener wae. Cococa. Tapi wae siji iku jenenge jemble mas. Jemble saiki
esok ngicipi jam lemu. Saumpomo kudu tuku larang, randuwe duit wani dodol babu. Aku ngidam jam lemu, jam lemu sing ngendi mah, jam lemu sing kuwi di sing kuwi endi mah. Mosok ra ngerti di pancen ra ngerti kok aja seneng bingungi. Yo jam lemu sing mbok pembol kuwi, aku ngidam jam lemu di jam lemu. Jam lemes sing kuwi de sing ono ngendi mas, mosok ora ngerti de tenan ra ngerti mas. Yo aja seneng bingung iki, yo jam lemes sing mbok kembol kuwi.